sapa? Kamu piye to? Aku ora benakne nggon kono. Lah masa aku benakne nggon konomu. Ya sida piye ngono aku. Ya suka aku. Gini lagi gini. Tadi tuh mlotrok ngono. Lah nyapa kok iso mlotrok? Bocah iki oho wae. Lah sing mlotrokne iki apa aku to, Nok? Kuwi mau mlotrok dhewe pas sabanmu iki sayang ngene lho. Kuwi paling taline udar mergo mambu karo Enggak, tadi kamu gini-giniin aku paling kamu sengaja. Mbok cekak glegek ora aku. Weh, ya Allah. Sing anu asistene sampean Mbak Lina. Kok Mbak Lina? Lho, sapa jenenge Lina apa lha niki, Mo? Wong jenenge lho Mbak Eka. Lah iya maksudnya Eka Lina ngono lho, Nok. Ora enek Lina. Iya, enggak usah marah-marah. Iki sampean benane saya apa piye? Di benakne apane kan wis, Bambang.